Matur gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang sampun ngaturaken ular-ularipun kanthi terang terwaca. Dene ngancik adicara salajengipun nunggih penutup. Semoga adicara sambutan-sambutan dipun tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin saking kawula kathah kirang langipun nyuwun gunging samudra pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebubar Pak ngaturaken sugeng kondur monggo. Biasanya harus ditutup terus bubar yang harus ditutup. Nggih. Dipun lajengaken adicara hiburan. Neng gonceleng. Nggih. Derek mangayu bagio dumateng keluarga Mas Sulam dalah Mbak Yu Erliati Setrigari. Dene ngerti Istigari. Nggih. Ingkang dalu sameneika minangka sponsor tunggal adicara pahargyan wau siang sampun dipun wontenaken ruwat bumi, merdi bumi, bersih bumi. Bumi sing wis didak-idak di pipisi nuwun sewune di eni ning mboten wonten telate, mboten wonten pedoteng ngedalaken utawi paring wulu wetu pala kesimpar, pala pendem, pala gumantung kangge panguripaning sedaya umat wonten ing salumaing bumi. Alhamdulillah nggih bumi didek-idek di pipisi tetep bae metu hasilé. Bumi nggih dalu menika minangka dicara tasyakuran dipun lajengaken hiburan minangka hiburan ingkang wiwitan benten kali adat sanesipun ingkang sampun-sampun menika wonten selinganipun celeng celeng lengger lah jan nggih mbah wonten selinganipun lengger ning lengger dalu niki nggih pakaiane asli lengger mbok menawi nuwun sewune Mbak Erli niki dereng nate pirsa sing jenenge lengger sih kaya ngapa klambine sing asli nggih kados niki wae njang wonten SMS Mas kon nganggo sing pakan lengger kabeh ya kena nggih. Ya upamane mbok arep nganggo sing pakaian adat Irian Jaya nggih. Ning kula bingung anggere nganggo pakaian adat Irian Jaya angel golek kotekane. Yo DWWT beksan lengger telu. Nah, sing siji Mbak Ayu Santi, sing cilik Mbak Desi Mertasari, sing mantan gede dawa Mbah Hendri Kumolo Wongso. Tunggale Jessica. Beksan lenggeran gendinge apa sing rame Mbah? Bodoa recik-recik. Ora usah nganggo sekar gadung wis mau. Iya. Ya, dumateng para lenggah kakung sumawana putri sugeng mirsani sugeng midhangetaken aturulipur beksan lenggeran Banyumasan. Ricik-ricik dados. Ut. Aduri kambek tanapa bungkus petak niku isi apa ubalulu dalam maning bapak iwis tekan kaget aduh.
Awas, awas.
kon bae lanu manja
apa tamu aku dewe duh dewa jawab aku welas tekan cecer lan wong ayu upama nira nahodo tanpa prau sasabarat dan pepatri ngedam sare khas liwati sinak selintang ruku semono janji prasetya hati aroso rasang ning driya midrasa jagat raya kalingana nalikane ro ing dalu hatiku lam-laman sewa ayu nanti mati ora bakal lali lakai lintangi lakai
aman siro Oh.
melu bae nyamuk. Ae. Jajal karo ngibing lenggere. Apa teh yang iya jaipongan? Anu ora teh yang Mbak Ayu. Arep ditiru karo Mbak Erli kepengin jaipongan. Yo. Ya, dadi. Yo, balungannya seru. Sumpah wis janji arep sehidup sehati. Seneng lan sedhi bareng-bareng Joni. Jambu alas manis rasane senajan tilas tak enteni ranggane. Yen kun lam di jati awi Eka tengah hati Merapa seluruh ganti Sumpah wis janji Arab sehidup semati Seneng lan sedih Bareng-bareng silatoni Jambu alas Manis rasane Najan tilas Tak enteni randane Kelingan
kasih lan sayang kasih sayang hatiku lakon dadi kodone. Matur keserun. Rahim. Wow, drama mantep. Sebenarnya siapa? Ngabur drama, drama ditabur. Suryo nanging peteng mripatku sinar rembulan nambahi susahing atiku tresno sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi. Hey!
lagune Sahara wis liwat. Ngobong ati kagem panjenengan sedaya. Kuyatna ingsun kuyatna lakoni urip kaya kene saben dina tilar ati kaya dudu lagi lan rapi ingsun lan nerika akeh sopan.
kasih sono dikawa wong liya. Hang sukarepna isa ambil ika selawase yo mengambiri lo tapi kelande maning ceritane wis beda saiki ne rika sing wis ana dikawa liya.